Sedulurku kabeh, ana ing dina iki aku arep crita babagan ana ing manunggaling dening Gusti Kang Maha Kawasa. Manungsa manunggaling rasa. Sejatining urip iku gumantung ing rasa. Manunggaling rasa iku ana ing sakjroning ati. Urip sejati sawijining maring Gusti. Gusti iku dumunung ana ing atine menungsa. Ing donya iki ana rong perkara. Sing diarani bener yaiku bener mungguing pangeran. Lan bener kang lagi kuwasa. Manungsa iku bisa kadunungan dating pangeran. Ananging aja darbe pangira yen manungsa mau bisa dadi pangeran. Sawijine wong urip iku aja rumangsa umuk yen lagi kebandan. Aja rumangsa susah yen lagi kena pacoban. Merga titahing manungsa ditinatake saka ngersaning Gusti. Kuwi kudu iso nindingi urip ana ing alam donya, bakal urip suwe ana ing alam kalanggengan sing mengko awake dhewe bakal urip suwe ana ing kono. Aku memeling karo kanca sedulur kadang lan kanggo awakku dhewe. Mergane yen crita bondo donya iku bludhuk saumpama. Lan maneh wong iku kudu iso ngerti ananing bibit kawit ting urip lan tembe mburine ing urip. Merga ana bebasan becik ketitik ala ketara. Dadi aku kowe kabeh ayo digedhekke, dikuatke sing sawiji marang ngersane Gusti Kang Murbeng dumati. Disengiti sedulur kadang, disengiti, diseriki, dihina, difitnah, diyolimi. Aja mbok bales kowe kabeh. Balesen kanthi ati sing resik, ati sing seneng. Kuwi mengko awake dhewe lan aku kowe kabeh bakal nampa matikel-tikel gedhe anggone maringi ngersa dalem Gusti sing luwih apik katimbang urip sing saiki. Saka kuwi sedulurku kabeh, muga iso dadi pawitaning urip kang mulya lan dadi manunggaling sejatine manunggal marang Gusti Kang Murbeng dumati. Sesuk aku cerita meneh, tak cukupi dhisik eneng salah lan luputku saka omonganku. Aku njaluk sing gedhe pangapuramu.